Weh. Ini masuk awak. Ngaku. Storyku. Apa kawanan mau kediro ya? Pacaran nih November. Pahlawan itu harus dikenang, jangan dilupakan begitu saja. Ngono lho mak. Tai tuwe. Yo pacaran sih yo. Ngono lho. Tak antuk ora ngono sih. Yo. Pak piye lho mau pacarannya apa lho? Dina aku bisa nang pacara kok. Bodoh aja, tapi awalnya harus mengenang jasa para pahlawan yang telah memperjuangkan negeri ini. Iya jane pangan ngono. Lah iya, tapi kan awalnya kudu menghargai ngono lho pahlawan. Ya wis berjuang kok, mosok dilupak ning ngono ae. Yo, pacaran sik yo. Sesuk centang. Tadi bocah sik apa piye? Kok kabeh. Oh weh, no, ini. Mak urung. Apa lagi? Nah, emang masa ada tanggal biru? Ya, Cak. Anu iki jadian anu. Ngene yo. Ini tanggal biru, wes. Tanggal piro? Nah, masa lali. Tanggal 10. Piye to? 10. Upacara lho iki mau. Nah, iki jak upacara ngono lho, Pak. Hari pahlawan kok. Oh iya. November ya? Heeh. Sampai masa lali. Iya iki Pak. Pacaran lah, kita menghargai jasa pahlawan. Saiki ya. Iya, iya. Ayo panas ini. Biyen yang penting upacara. Merdeka san kok. Yuk. Yuk. Merdeka. Mak noto lho, sih. Siap, gerak. Tegak, gerak. Nah, dudukne sik ngono. Sik. Oh pada sang merah putih. Hormat. Gerak. Betapa hatiku takkan pilu telah gugur.
Bubar, barisan. Jalan. Ah, wis cukup sadar nek. Wis wayahe. Kan ada rene lho. Ada. Nyabu itu malan ojo turu malan. Ya iki jauh ke sekolah to iki. Dak. Ngari. Aku cek kok bisa mobilmu. Cik. Ngene Pak. Langsung acara kau wesel. Panas ini, Pak. Berpacara gini yo. Endi we? Wong ta ya Lain lagi teko. tangi turu kok. Piye wis tas sekoi. Enak apa iki mau? Wis bar pacarane. Tas pacara. Pacar apa? Beh, masuk raro to. Tanggal piro iki mau? 10 Rau mompol. Ora roh belas kok mulane. Nanti wae turu ae ngono kuwi. Mambengi nunggone kucingku mana tak tunggone nganti subuh. Nyamo. Kucingku mana? Mana tunggoni? Kesumpelan kok. Apa nih? Silite. Beh, Kuwi banaya wis. Kucing sing ndi yo? Kae rupane ireng ae. Ireng opo-opo kae. ya piye iso duwe kowe? Rada buta warna marahi. Ngantos no ae. Ora pati roh werna-werna ngono ani. Wah, kau anak pacara ini, Beh. Padem. Oh iya ada padem. Jam piro iki? Kayak iso iki padahal. Jam 5 ya. Wis sesuk. Besok. Ndak ngerti jam mau ya. Kuwi. Oh, ini. Nyapa? Mulai ya. Ngapa lo mulai ya no, iku lo tas teko. Mulai. Kalau sak tak sekot tinggal mulai. Turu kene tenan. Ensis Kowe iki jane mangatura turu no. Lha opo kurang warak lah mau turu mau. kurang jane dugai nenekanku. Ya kon ngarit lah weh. Ya, Nunggu kucing. kon golek yo opo kae mau. Ono kuwi, Mbak. Ngono Tapi kuwi. mas seperti itu. Yes, ngono kuwi. Oh, piye? Ini Ngene nyapo ngene iki. Ora roh aku. Ngene nyapo. Wah, piye? Wis mulai iki ben turu kene iki. Turu wis apa kok. Ben turu kene ae. Kene wis kesel pacaran. Wis suwe mau. nang di mau ora nang wong e. Anjinge ditinggal mulai. Tidak mulai ae protong yo.